C Pak RT. Monggo beksan Pak RT. Monggo pasukan batik katuran. Monggo Bapak. Aku kelingan gubuk kali biar tak goleren leng cagak kabak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Pripun Pak RT? Jagat dan sakdane ngate katan luntur saya ngerati aku kowe ati garwa merkeleren ikebut Oh, oke, nanti diganti lagunya dangdut. Oke. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak niki dilajengke pralayar Pak RT. Nggih. Sik nok. Pripun? Ini bapak-bapaknya orang Betawi. Ini lagu Inggris enggak. Lah kok nyuwun lagu Oh. pralayar? Kalau perahu layar tahu, Pak? Oh, tahu. Perahu layar tahu? Oh iya. Oke. Yo. Cap datang sak
Telat guys, kena macet. Mas Heri, vitamin Mas Heri. Nyokek yo, nyokek yo.
yen Bandung kadang kamaran waspadakno prajuritmu kalaparan kula jonggrang dadi wanita boyongan jaga Bandung kowe aja kumpal-lumpur aparang iki kanggo kuturung rampung bela bakti Kakang Mas Prabu Kumala Kang Mosito labuh ing Wonosegara ya obat-obat kowe wanita kembaran ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra pengging ratu Kamarmaya aku duwe sekti Bandung Pandawasa Rara manut sun punut karo Joko Bandung aku tapi bebono anak sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu Sogo Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora lokal yen Bandung nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumpal-lumpur aparang iki kanggo kuturung rampung bela bakti Kakang Mas Prabu Kumala Kang Mosito labuh ing Wonosegara obat-obat kowe wanita kembaran ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra pengging ratu Kamarmaya duwe adi sekti Bandung Pandawasa raja jonggrang manuta sun punut garwa Joko Bandung aku tapi bebono candi sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti mangga Bos Agung pundi bayu badai tindak pundi kadingaren tindak wae ora no batasi gean apa ora wedi tintang anggur kula gelem ngancani Keresan mas alias kebetulan Belanjani
badhe tindakan. Ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal bojo. Awan-awan ngoblanja ning pasar pari. Prawan rondo kanggoku ora patek penting. Ning Semarang mas tuku gelang karo anting-anting ojo sumelan aku rondo dijamin komplit Cakrawala SWL Audio Cerah Foto Production. Mangga Pak J. Gak budi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Ati ngaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi. Tindak anggur kula gelem ngancani. Kleresan mas alias kebetulan ayo bos belanjane kathah rada kabotan yen purun enggal-enggal rencani tekan-tekan ngomah mangke tak suguhi kopi. Toge wong leken golek omongan. Iki blondo napa Mbak Yu badhe pindah. Ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran anakku loro. Awan-awan lunga blanja ning pasar pari. Oing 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 Rawan rondo
Ben ngadeg. Ijo. Ayo. Ayo Mas Eri. Cakrawala. Zaman berjuang Jor kelingan anak lanang Biyen tak openi saiki ana ngendi jarene syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ora Selamat sore untuk warga Pondok Kacang Barat. Terima kasih. Nyokek yuk. Ayo. Ya. Zaman berjuang Yor kelingan anak lanang Biyen tak openi saiki ana jarene wis syukur bisa nyawa
Cida. Nih, Cida beli. Nah, ya kayak gue, ya kayak gue. Terima kasih. Yo kayo, yo kayo, yo kayo, yo kayo. Ayo. Oh ya, masuk. Cek zaman berjuang Yor kelingan anak lanang Biyen tak openi Saiki ana nganti Jarene wis ana katurutan sing digadang tinggal janji saiki apa ali neng gunung tak cadongi saka yen manggung aku capek gunung Hae. Oke, karo napas dingin anu men aja ngos-ngosan banget melas lah yakin. Ambekan sih. Ya Allah, apa anu butuh napas buatan beli Kang. Menawarkan diri. Oh, Pak. Napas buatan, Pak. Tak damoni. dening Syukur, Pak. syukur bisa nyawa nong desa dadi raja dene ora ilang Bone padha. padha para lapor Nadyan aku bocah gunung kebangetu nunggu ora susah katek nganggo bingung yen to pancen tresno aku panceni sedati lakon ninggale suwi remo ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku
pancen tresno aku pancen isih katilakon ninggali sliramu perpisahan karo aku aja nganti gawe apa kowe ra kelingan dalane omahku ana latar padha gojekan karo aku. Yang mana? Bu Romi siap-siap ya habis ini. Ya, Bu Romi habis ini ya, lagunya disiapin. Rombongan, yo Bu Romi. Ya, rombongannya Bu Romi. Yo. Yo keluarga besar dari Gunung Kidul Ngayogyakarta menaturaken wonten Tiwul Gunung Kidul. Mas Ageng berdiri dong.
jiwa campur sari anang gunung kidul mesti bulan aku ora ngibul. Siapa? Weh, sik. Cakrawala, campur sarinya Indonesia, cok. Hei, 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 hei. Gagat penjang wanci bangun umum terus ngalamun krungu gede bane embon yo. Surya Candra Kartikoan Mangudaya tunggentak gentu penari latar ki neng kene. Dewek kan. Lah kudu neng kene, kudu Nyong. kudu gulung-gulung. Gulung-gulung. Ya ora katokan masalahe. Nganggone rok. Pit makan wis tak omongi takon tuku Iya. Iya. Tukune 31. iya Men tiap dina ngene kowe bae. Saya
budaya hae sur Amkuku garing piye garing garing. Iya garing. urung wayahe Oke, baik. lha kowe marahe ra gulung-gulung kok Disiram dingin ben teles. Ora nang kene nek kasih gelut aman, hari wingi ta ya saiki ora aman. yo saya kersane ngalahi ngene iki. Cakrawala. karo geser apa-apa ning omah wis ora krasa luyuran goleki sing tak sayang mobang miterang gonmu goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi pikirku usluk-usluk pirem tak sawang katon matuse ati bunga Mangga joget monggo. Mangga, Pak. Bakal atiku kegiwang liyan. Yen si podang andudut tadi kepranan. Ora mondo atiku san saya gondro pasranani sun pikatku dewi. Mobeng miderang gonku goleki ora krasa esuk awan bengi
tiba bunga yen lakon nyambut siram Pika